keberatan. Ya Rabbana Para malaikat ngucap malaikat ing sake bocah haji sake bocah wena pangguan dengi dan becik waruhen ira sami ke waliullah rawu iku sabab menira rumah saya nadawale saking wusing malaikat mahwika lawan mali angalika se Abdul Qadir Jailani lan mani sawiji mangsa duk isun anaing Jailani samana ingsun lagi ameng-amengan ilamu sarta dari katoh manggana isuni ragi iswarani malaikat angalika Rabbana muidin ingkang berkemangkana isuni ragi liwat kumatar ing nala sekira isun ya mulai wisma nana sarwis tumulya isun jog maring ibu manira pangguan isun linggi saking ajri manira biar sesuara Ya Rabbana mangka sause manira dewasa angalakoni agawe hormat ing wes ma barang diisun anyepi nalika sawiji isun angrasani ngantuk sadalaming holawat sangsana isun meragi Masya anak Allah suarana Ruhai. ngucap maring manira mangkana ujaring suara Abdul Qadir jalan isun demen ing sira karena sira ingun isun dadikan saking adam maka ada wajah ing apa sira inon anindara mapan sira tansun kade sun konturu baik anang wis manira Ya Rabbana yen siratan sanindra warane siralali mare amur bani jagat masirajali Maria Oma suci kang tenan kali turu anadene pangucapi sawara abane kadia ingkang kapiharsa deni isuding kuat kayak kaping tiga ngucap sawiji muslimit ingkang awasta dua anak prapta wong sesikitakan ing Syekh Muhyiddin pun tapakarnanipun Tuhan dadi aulia pun
Abdul Qadir ngandika karena saking sawiji manira teu elo karya dinyo satune urip bener kang sun lakoni kaya teh isun dangu dok isun anak ide sajaelan lagi isun masih alit imasani Om puasa Ya Rabbana Sun luar nanging tenisun pribadi serta kelawan wong kanto mangkana sunan uturi maring sawiji sepi parantene amalopur sampuning mangkana sasana korana ing manira serta koro iku Ya Rabbana Abdul Qadir ngapa sirat kinaria Ewi suka amang-amangan orana sirat kinardi Ini yang sumajati Tinara mangalan turu nyata isun Kaliwat adri biasa suarani sapi siga isun mantu iwesma Ya Rabbana Keprapta isun iwesma Bangkada isun tumuli Punggaing papayun umanulya Ezona ningali maring wangake Samya tataing lur gunung adfa Wastani ngarga wong kalarsa mungahake Waktu ning kumpul Kana ing gunung arfa Ya Rabbana Isamuni ramangkana samuindin abitirena Agersa kesa datang negara Baghdadi Maka matur ali semuhidin ingkang ibu Hei Muhammad ada semangko Tuhan ini karena Allah Sertalan suka nikah Ya Rabbana Kaulah pamit kisah datang negara Baghdad Kang ibu Aris wacana sarim nenggul kang siwi Bimbanding sabda diri sirat rangen netrane Nisun uwe pot manira Paran kalian nirabuti amit mias Maring peraja Ya Rabbana Abdul Qadir wacana amatu datang kang bibi Kaula ibu akursa sisina mulari ibu ning yang sejati dan malik kaulah ibu asa ngunjungan anak datang wong kang alim-alim
Hari satanya kang ibu maring kang putra. Ya Rabbana Apata karena nira arsa tilam negeri amatur aris kang putra atutur pelayuni duka panggilan sapi mewah lagian dulu wong kata ngargar pa ingkang arsa mung gaji lintang kepencut datang mana kaula. Ya Rabbana Mangka kang ibu karunya kunaon gitu sasabate amalewati sedang alabing dinar minangka sanguning siwi agunging dinar kawilis katohipun 80 punika kang titilar kang Rama si Abdul Qadir ibu nira dermasimpen kewala. Ya Rabbana Mangkada dasar wolung dasar karsa ing Abdul Qadir dening kang ibu sadaya mangkana si Abdul Qadir ingkang dinapinali Tatur desa ingkang sinungaken ing arsa tilar Abdullah kang kakasih catur dasa kang badhe